ini masalah cinta. Iya wae. Aku seneng tenan karo ini wong kulon kono. Wis, iki masalah sepele. Ayo saiki melu aku. Ya ayo. Oi. Jangan mlebu. Ini ngene. Nah. Langsung mlebu ae. Ya nuwun. Monggo. Ngene, Mbak. Mesti mati. Kok ngerti ya, Mbak? Terus karo pamu wis ketara. Terus solusine piye? Ya iki solusine. Cara penggunane piye? Iki cara penggunaane nek kowe petuk gawe tak seneng iki waktu iki sarno ning tangan karo kowe. Oke. Matur suwun, Mbak. Ada di Apa, Mbak? bayar. Tahu gratis ya, Mbak? Gratis gudulmu iki. Gratis ya, Mbak. Gudulmu iki. Ya. Selamat menikmati. Muga-muga berhasil. Penting yakin. Siap. Iya, tahu iki to, salah motor ora to iki. Mau apa, Dik? Orang ngadi ya? Oh, siap, coy. Pengen ambunan. Tapi sirah ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Ngopo ya, Mas? Kok ngrundel ae? Kuwi opo ya, Mas? Ini lho. Aku mau bakalan batu kon to. Terus jika izin, Mas. Tak coba tapi ra berhasil ora mandi. Wah, ya salah carane ngono kuwi. Lah sih bener piye, Pak? Carane iki to njaluk karo sik kuwasa. Nek bengi salat tahajud karo njaluk donga. Gimana ora iki, Pak? Wah, coba sike aja nyepeleke sik kuwasa. Ya wis ngono ae yo, tak langsung balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, masalah aja deh. Tuh saya, Pak.
tresno kali Tini. Semoga Tini menjadi pacar aku ya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wah, ternyata tutup kali itu bisa air. Wong serang ini nung jedil. Bawa terkenal kali sampean. Sampean purun dadi pacar kula. Apa, Mas? Dadi pacar kula.